ayo tuku barang-barang ini lho. Sandangan koyo apa sing ora perlu niku lho. Sandangan numpuk. Ngerti tiap minggu libur, ngerti barang apik dituku, ngerti barang kete antik dituku. Sampai omahe majikanmu kebek anu barang-barangmu. Lah majikanmu meroweng. Akhirnya apa aja? Mesti kan nganu, awakmu paket ning Indonesia. Market ke Indonesia wis akeh. Nang kene kelumpuk meneh delalah. Lah ngene dhuwitmu entek mbok gawe tuku barang-barang sing ora kanggo ngono kuwi. Tak omong iya, nyandang yo nyandang, tuku barang-barang sing ketok mbok seneng yo karepmu tapi aja terusan sampai lupuk ngono kuwi. Duit itu ditabung yo, ditabung. Gawe masa depanmu eling, masa depanmu sok tuwamu ki piye, aja sampai tuwek nang Hongkong sing nang Hongkong. Aja sampai we duitmu entek ya, misal we duitmu sik iso sithik balik ning Indonesia misal yo leran, misalnya kesel jarimu. Aja sampai balik rene meneh. Lu sampai kapan kowe bolak-balik rene, bolak-balik nang kene? Bar balik rene meneh. Aja sampai ngono mbok tiru bolo. Nak iso ya mumpung isih enom. Nabungo, gajimu celeng ngono. Eling ya eling. Eling masa depanmu, eling masa tuamu. Aja sampai mrene meneh.